Nak, oh mantap ya. Karena nasinya dimakan loh. Nak, ini dipegang itu lek makan. Pegangan cekere. Mbak sing enggak pedes enak to. Enten dalamnya anu telur sosis sama ayam keju sing ayamnya Mbak aku. Nasi dimakan pakai sendok. Ini loh, pakai ini loh, ini. Dek kono ya tulisannya 5.000 paling yang ini ki full ini. Paling cabang endi kan akeh to saiki, nek endi-endi to ngene iki. Enak ngono ya. Heeh. Ya bener gimana mesti awak ayam. Delok nek ruwame malih. Mosok sing bakul Kentucky karo bakul ngene iki. Nek sandinge obroke Kentucky pas kok. Etane ngono. Dimakan nasi nih. Bisa enggak ambil nasi nih? Nih. Kilo enak. Dipegang itu, dimaem dikerokoti. Cekere. Ngomong mari tanya apa ngomong. Ini kok segone jawane tapi gak iso. Lah wong pakai garpu kok gak pakai sendok. Aduh. Nanti maem. Ini pegangan itu, dipegang di bawah, ini di bawah. Nah, toh. Nah, di bawah. Ya, di bawah itu dimakan. Biyuh, dimaem. Nah, lepas belunge kok sing kok maem. Piye to lek megang iki? Nah. Mantap. Iya. Sapa ngamukan? Ora oleh kok, Nak. Mangan belungnya. Dah kuwi lho ambilen. Nanti maem. Nah, di maem. Kesusu lek joget. Maem. Nasine dimakan oh. Ben kenyang gek bubuk neh. Enak. Gone barang kok wadet akeh kok. 5.000. Coba wis sak merah emplokan iki. Dicokot. Cokot lagi. Ya teko meripat ya lho nasimu. Upone. Gila itu.
Nah, enak. Nah, enak. Itu rontak gak mono pinter ya. Aku mau teko etan tak ini lho. Lagi yang nasi coklat nak wawan ini. Masa toh? Heeh, tulisannya aku ngono. Iki rambutku lepas lah. Heeh. Nek sandinge bakal bubure dhek dhisik. Nek sing Mbak mau jajar wi. Duk bakal bubur bayi ya. Oh dibuang. Wis bene engko ae lek buang wis ndak maem lagi. Ndak maem lagi Caca. Dipek Mas lho engko. Ndak maem. Nanti maem. Wis duduk. Inceng sapa? Ndang duduk. Mbak gaya-gaya mangan belungi ceker, Mbak. Heeh. Nih, lihat aku. Nih. Ha. Dilepeh. Duduk kok, iwak kok. Nanti maem duduk sing prok to. Nah. Seneng kuwi. Locing ngertiin panganan enak. Mantap. Joget lek mantap joget sih lek mantap. Udah nanti pangan-pangannya wis suwir tok. Enggak ya. Rasa ya kayak ngono. Mantap. Iki lah pakai iki lah. Ya delok nih. Udah di maem. Dari maem. Kok nggih mainan toh? Nyantol. Iwak nyantol nih pinggire lambing ngene. Bingung nek klebokne. Ini enak sekali. Empuk cekere. Mantap. Piye? Tap. Loh. Apa, Bu? Pas nemu. Iku opo ceblok. Harta karun. Iya. Pokoke mes aku pilih-pilih masa kan. Gila. Aku pilih-pilih apa nek rae coba coba ciko tak candone mbok ono nek wong golek. Kok cemet iki kaya anu. Ngarang aku rumah sakor ngaru-ngarui malah nang. Lagi. Wis nyandine. Wis bene lihat TV kok, Mas. Maem. Ojo madu mburi. Karetmu ketok. Kere seneng kok. Gede-gede emang aku milih. Isine ning godhok ning kayu. Empuk.
Kompor melingking. Tepuk tangan, enak sekali. Kene kok arep njaluk apa? Oh, kae. Nah, Soale mangan mangan. Enteni luwe ora ngerti luwe cah sakmene. Mik tok wi. Mik. Enak? Enak tepuk tangan. Lagi? Iya. Kemayu wis, kemayu lek prelak-prelok. Bilang apa? Makasih. Makasih. Enak ya? Iya. Oh, lagi. Enak ya? Mantap ya? Hele. Lagi? Enak. Kelompok. Lebih besar. Wes habis iki belum nggih. Nasi lo mak men. Tak dulang lho engko. Oke. Ini dimakan. Kok cekere lagi toh? Cekere lagi. Iya.